adi yuswa. Sasampunipun kita ngrepekaken kidung pasamuan Jawi kala wau. Sumangga pangibadah mirunggan saben dinten Jemuah adi yuswa ing Jemuah Legi 13 Februari 2026 kita lampahi ing manah kita nggadahi pengaken. Pitulungan kita punika saking Gusti ingkang akarya jagat, milanipun siramat lan tentrem rahayu saking Allah Sang Rama lan Gusti Yesus Kristus makuwon ing panjenengan sedaya. Amin. Para adi yuswa, jejer ingkang kita rembak ngrimati gesang, wulang bebasan 6 ayat 6. He wong keset, maranono semut, lakune titenono lan dadiya pinter. Para adi yuswa, semut punika alit nanging gadahi kaluwihan inggih punika sregep lan gesangipun sangkul sinangkul. Tata gesangipun rukun, tulung tinulung, malah kepara sedaya dipun lampahi kanthi sesarengan. Semut inggih punika kewan ingkang sregep nadyan ta boten wonten pangarsanipun. Semut punika sregep ngempalaken tedanipun. Wonten mangsa panen, semut ngempalaken menapa ingkang saged dipun kempalaken. Ing saklebeting ekosistem, semut punika nggadahi ayahan kadosta mengurai sampah, ngendhaleni hama lan mbiyantoni proses pangrembakanipun tetanduran. Satemah semut dipun titahaken sanes dados homo nanging kangge ngrimati pagesangan. Milanipun wulang bebasan ngajak nulodo ing semut. Bab punika ketingal ing wulang bebasan 6 ayat 6. He wong keset, maranono semut, lakune titenono lan dadiya pinter. Para adi yuswa, kita dipun timbali Gusti dados pepadang ingkang saged madangi margi ingkang peteng. Kita manungsa titahipun Gusti ugi dipun timbali kangge ngrimati gesang. Gesang ingkang kita rimat boten namung kangge gesang kita piyambak, nanging ugi kangge tiyang sanes lan titah sanes. Semut ingkang alit kemawon dipun timbali kangge ngrimati gesang lan dados berkah. Menawa malih kita manungsa ingkang dipun titahaken kanthi katresnan lan dipun paringi kamardikan lumantar rah lan sariranipun Gusti Yesus. Monggo kita sami sumadyo kangge ngrimat gesang sesarengan kalian titah sanesipun. Monggo kita sami ngestokaken timbalanipun Gusti kangge ngrimati gesang punika. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti, dinten punika paduka paring pepebut amri kawula tansah saged ngrimati gesang ingkang wonten. Paduka berek manah kawula paduka emutaken menawi kawula ruang makarenipun paduka kangge ngrimati gesang punika. Kawula pasrahaken para adi yuswa ing pundiya papan, monggo paduka ingkang tansah berkahi tansah nganti langkung-langkung para adi yuswa ingkang ringkih ing raga nembe nadang sakit, sae ing griya-griya sakit, sae ingkang lami lan ingkang enteng, langkung-langkung para adi yuswa ingkang wonten ing pemulihan. Kawula pitados menawi paduka ugi badhe tansah paring kegiatan lan bagas kesarasan. Kawula pasrahaken lari-lari kawula ingkang nembe sinau makarya gesang ing bale wismanipun. Kawula pitados menawi lari-lari kawula ing pundiya papan tansah rineksa binerkahan dening paduka ing sadengah kawontenan. Kawula ugi masrahaken komisi adi yuswa sae ing gereja klasis sinode pengetan halun ing Jakarta, mekaten ugi tabloid adi yuswa wasita adi. Monggo paduka agem matemas sedyanipun menika ndadosaken para adi yuswa caket raket kalian paduka ing sadengah gesangipun. Kawula pasrahaken pandonga lan pasabat kawula wonten ing asma paduka Gusti kawula Yesus Kristus ingkang paring berkah dhateng kawula.
Siramat lan tentrem rahayu saking Allah Sang Rama, Sang Putra, tuwin Sang Roh Suci, makuwon ing panjenengan sedaya. Amin. Sumangga para adiyuswa kita tutup pepanggihan kita pangibadah mirunggan saben dinten jemuah adiyuswa kanthi ngrepekaken kidung. Sumangga.